Suwarko tahansa mengolawangi dicawe sake kanggo sapa wae. Dicawisake kanggo sapa wae sing kuat imane lan beci amale rikala urip ana donyane ya Imam Ma'ruf iya sanati antamamu Ibu amangi Habibul Yahya wa ahmarati ya Rasulullah Ibu dayati tiket suwarko rekane murah nanging aneh akeh sing beka tumindak kaya angel lakone mula aja turuti godane setan sing nuju marang kasengsaran. Suwargo rekane murah nanging aneh akeh sing beka tumindak bece angel lakone mula aja turuti godane setan sing nuju marang kasengsaran. Tiket neraka regane larang nanging sing jeneng sak pirang-pirang tumindak Allah pancen kenengan mula aja turuti godane setan sing nuju marang kasengsaran ya Imam Ma'ruf iya sanati antamamu ibu wawangi iba wilayahnya wa ahmarati ya Rasulullah.